Iki? Saniki pripun? Wah, salat Oh, pisan. saniki pun Salat salat. apa sak galon. Wah, tambah nemen ngene. Nggih, nek lakon mboten main to sakniki Cak Tawar. Mboten, Mas. Alhamdulillah. Rumiyin niki kan premane pasar kriyan. Terkenal tawar Niki preman. ben tatuan tok, tapi saiki wis dibuka. Nggih, tapi kula tetep ndugi teng mriki. Masalahe apa sih, Pak? Enggak diundang kok. Teko rono sing bayari sapa? Ya rene lho. Edan apa? Lho kono gak ditanggap. Enggak ditanggap. Bengi iki awak dhewe syukur alhamdulillah. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Alhamdulillah bekas maling isok ngaji kaya ngene. Maling matamu kon. Aku iki weton pondok, Cuk. Wah, nyolong petek lek kuwi, lagi ngerti ya aku. Dadi kon weton pondok. Lho ya apa sih? Kancaku arek enem nang pondok Tebu Ireng, aku kari nok pondok Tebu Tebangan. Mula kaya sogolan kon niku. Artine apa iku, Mang? La in sakartum. Heh? Jare sopir-sopir ngono iki. Aku sing kangen iki lho. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Sok sapa? Sok sapa? Sing menikmati anugerah utawa rezeki dari Allah, mensyukuri, ya bakal dilipat ganda. Sapa sing tidak mensyukuri akan mendapat azab yang pedih dari Allah. Oh iya, makane awak dhewe masih 2,5 tahun, 3 tahun celengan tek dibadok Yuna. Corona. Iya. Ya kon ya apa? Aku ya sedih nek kon ya apa? Gak repot aku, masih kena penggoda corona. Aku bersyukur. Aku outbound terus. Acaraku outbound. Outbound ini napa? Out keluar. Bon utang. Adi metu tolek utangan aku. Jenenge corona iki akeh wong sakti. Kok iso, War? Ngilang kabeh goleki kredit. Kan omah kabeh. Aku ya tenang ae. Panggung ndak bisa manggung. Akhirnya alih profesi aku dodol kerupuk. Gak apa-apa pokoknya halal. Halal. Nyatane masih kula niki dodol kerupuk, anakku ana UNER. Hebat kuliah nang UNER. Lho, ya padha dodol kerupuk. Tapi ana kono ngono lho. Dodol kerupuk kok bangga. Tapi anakku, aku dagelan anakku tak sekolahna tingkat dadi dokter saiki. Alhamdulillah. Gak sombong. Ya gak pamer wan percaya aku. Seniman kudu ndadekno anak. Tapi tak larang anakku. Nek dadi dokter nak ojo sampai kawin nikah karo pasienmu. Tak larang. Sebabnya? Anakku dokter hewan nih. Wah. Rabi sapi duwe putu pedet aku lan. Oh, iya. Tapi nggih niki wange lho bocah nggih. Pripun? Masalah kula ni madosi tawar niku bendina lho gak tau ketemu nang dia. Aku wong penting anggitmu. Mari corona aku dijak nandi-nandi keliling mengasih edukasi masyarakat pentingnya kesehatan itu bagaimana. Jarang no omahku. Mulane kan ono fisikal dintak tong iku. Fisikal dintak tong lho. Jaga jarak iku lho, Brit. Kok iso dintak tong? Lah apa iku? Fisikal distensil. Apa iku? Padha congok. Apa iku aku gak physical distancing. Jaga jarak. Jaga jarak. Iya. Ya makane jarang no omahku. Dintak tong iku mang ya. Lah iya. Physical dintak tong. Iki ulang tahune KBS Surabaya yang ke-106. Nah, niku. Kon karo Pak Dirut iku kok akrab men to War karo Pak Ono sejarahe karo Pak Khairul Anwar iki makane akrab ambek aku. Chemistry bisa ambek aku. Waduh. Elak iki lagi ngerti ya. Ono sejarah, ono riwayat. Peristiwa kok kene. Iya. Kok kebon binatang gajah ngamuk kan sing ngentasno, kan sing ngelereh, kan sing iso nyidemno. Nyeluk pawang teko Thailand gak iso. Sampai teko sakmono. Terus aku teko gajah ngamuk Pak Anwar. Pak Tawar yo napa gajah iki gampang. Ngamuk sapa kuat kuwi? Iya gajah sakmono ya. Aku tak parani ngene, aku muda pelas. Terus aku kayang. Parani gajah. Meneng ae gajah dikira anake aku. Kan ono telalene cilik ngono. Wong edan.
Iku peristiwae kenang aku karo Pak Khairul Anwar. Dirut KBS. Wah, iya. Tepuk tangan untuk Pak Anwar. Masalah kene sing diutamakno iku kaya kidungamu mang. Iya toh? Apa? Konservasi terhadap pengembangan dan perlindungan. Perlindungan. Dikembangbiakkan. Iya. Tapi ono cacatane iki tak kritik. Apa war? Ono kewan sing gak dikembangno kok kene. Kewan apa iki? Lonte. Sing ndi sih? Lho kon gak lonte, kewan cilik ireng iku lonte. Nek Surabaya nggonku jenenge lonte. Mangkane wong wedok nek bengi metu bengi diceluk lonte. Kewan iku metuwe bengi, gak ono kok kene. Lah gak apa gunane ngono dikembangno iku lho. Ya gawe lunti-luntian. Kembangkan itu koyok komodo yang akan datang ini loh. Oh iya, iku komodo bagus. wis gak usah ado-ado. Kang Bajo, gak usah. Kok Surabaya wis ana kebon binatang. Macan Sumatera ya. Lah niku. Lah peristiwa rame nggo alas. Kon gak tau ngrungokno perkembangannya alas kon niku. Kon niku untumu pasangan iku gawin. Tadi ngomong iku gak kecantol ngono lho. Wis mangkane tak gawe digondol kucing ya. Golek gak karuan. Terus peristiwa nggo alas. padahal iku kecilik dimong. Kewan-kewan alas kecewa karo Tarsan. Konangane pada waktu adus. Kewan kabeh buntute kanang mburi. Tarsan kok nggo ngarep ngono kuwi. Berani iki duduk bangsaku. Duduk bangsaku iki. Ayo. Lah heran maneh gak dikembangno, gak rumangsa manak kok cukul. Gak rumangsa dikembangno? Kok cukul rubul sok ndi. Apa kewan? Banci. Isok manak, kok wake lho banci-banci. Lah iki manake liwat endi? Lah aku takon ngene. Lah banci kok cita-citae kepengin manak nuwun sewu. Jenenge Habib. Celukane Fitri, gak cocok blas ya. Cak tawar apa Fit? Kula niki kepengin bobot, kepengin nglairno ngono. Arek iki gendeng. Nuwun sewu. Meteng nek nglairno. Wong nuwun sewu ya. Wong bek oleh nek bedegelen lara. Nek banci nek manak apa gak lara? Liwat endi? Wis war aja ngomong iku war. Iku lak adikmu dhewe sing ngono iku. Lah ya aku cerita adikku dhewe. Iya. Pada waktu iku dekku kepengin dadi wedok temen. Operasi nang Singapura entek 140 yuta. Tahun piro iki? Tahun 86. Akeh. Akeh lho iku lho. Lho kon dodol karangan kok sampean. Dadi banci diketok tel dadi wedok serit pedhot dadi wedok. Muli wis wedok temen. Larangane dilanggar. Apa iku? Gak oleh adus sak wulan. Gak oleh kenek banyu. Gak oleh kenek banyu sak wulan. Wis disilet dadi wedok adus sak wulan. Bareng nang jeding nangis prit. Lah Putri cukul maneh. Kenek banyu iku. Nek banyu cukul iku kaya cambang ngono. Niki wau kula sampun pepanggihan kali pepunden kula Rama Sukron wonten. Siwanda wonten. Wah, sehat. Alhamdulillah. Amin. Ape tak laporno polisi. Lah apa sih, Pak? Nggawe lagu nurut iki pidana lho. Apa iku lagu? Sisi demen iku luwe becik patenono lho. Iki dituntut kena lho Mbak Sukron. Kon wong iku tembangan cakepane iku ngono. Burine iku ana tutupane. Ono ya? Ana. Oh iya. Ngono. Gawe lagu apik Mbak Sukron. Sing biyen-biyen iku Mbah Narto Sabdo. Hebat. Nek biyen iku kan ana tembangan nduk sekolahan diajarno tembang-tembangan to, Pak. Iya. Tapi saiki sekolahan zaman SD kan gak ono. Gak ono muatan lokal diadakan. Kayak ngene iku kayak sinom. Terus pucung barang wae. Kon niku nek watuk iku ngombe sabun gip. Nek muru ya apa kon? Ana ngene. Rujak-rujakan ngene iki. Rujak klopo, rujake para sarjana, ngono-ngono iku la ono. Dadi anak kudu nurut nang wong tuwa. Halo Bapak rujak klopo. Uripmu ben ora sengsara. Ya, pitutur to. Iya. Ya. Iki cakepane kudu diganti sing bermaksud. Iya. Rujak klopo, rujake para sarjana. Dadi anak kudu nurut nang wong tuwa. Halo Bapak rujak klopo muda. Bapak muda. Iya. Wong urip
Cek gak deg-degan. Apa iku? Adegan. Kelapa muda degan. Utekmu nang dipikirin, Cuk, jancuk. Cak, sampeyan pelawak senior masa kok muni jancuk lho. Surabaya jancuk aja dianggap elek. Jancuk ana kepanjangane. Apa? Jantan cakep, ulet dan kreatif disingkat jancuk. Wah, iya. Jadi nek kreatif iku Jancuk. lah iki yogane Mas Cahyo iku kreatif lho. Arek jancuk kabeh iki. Lambemu. Rujak degan, rujake wong sing legan. Dadi prawan ojo seneng keluyuran. Halo Bapak degan muda. Sik muda gelem mikir. Apa iku? Cengkir. Wah. Aku cerdas. Rujak cengkir nek bengi sregepo dikir. Ahli dikir uripe gak sakuwatir. Halo Bapak cengkir muda. Oh, apa kuwi? Sing dencing dikir gelem njaluk. Kok njaluk? Bluluk. Bluluk. Kon kok iso to wareng? Mbok aku iso ae ngene. Rujak blolo aku melu apa entuk. Tengok-tengok esuk-esuk mangan gethuk. Halo Bapak blolo muda. Timbang tenguk-tenguk sapa nang langgar. Kok langgar? Manggar kembange klopo itu manggar. Wis tawur Mari ae. blolo. Tawur ae duwe wis entek. Ning bener kok apik kok. Nggih to? Rujak manggar rujake kemanten anyar. Ah, entek wisan. Ayo entek kowe wis. Manten anyar. Ya apa iku? Senenge nek Manten anyar senenge nek mlebu kamar. halo Bapak manggar muda. Manten anyar pancen sik lugu. Kok lugu? Wite kelapa glugu iki lho. Wah, Lugu. Ya. Rujak glugu. Hup, nanas kok rujak glugu iki lho. Liyane po. Cakepane ngono, War. Iso apa gak kon lho? Iso apa-apa gak ero lho aku. Iya. Wani kon. Apa? Ngunekno rujak glugu. Lho wani to? Ayo, apa? Rujak glugu, rujake wong Bandar Dadu. waduh. Bandar dadu diobrak padha melayu. Halo Bapak rujak glugu. Pangan nendang nyonyor cangkemmu. Wong glugu kok dirujak iki lho. Dirujak. Iki apa layahe sak pira? Iya. Lah ya sapiro. Oh, yakne no. Ayo. Nggih. Santake kok ayo. Waduh. Sindene kok. Wah, gak ono sing elek. Ayo iki mati lampu pet nyaut ae wis kenek oleh. Panjenengan Kyai Sepuh lho, aja Nggih. sok ngono kuwi. Anu, kalau rumiyin kan bojone Tawar niki kan nggih pesinden to. Nggih to. Niki dalang lho. Kula nembe ngertos menika. Ngertos kula yen sak tawaran niku nggih namung pelawak, penghibur, pemain ludruk ngoten mawon. Boten, basicnya dulu itu dalang. Aja kon umumno, Prik, wong dalang gak payu ae kok nyapel. Mangke riyen dalang niku mboten perkara payulan mboten ning darmanipun, Lho, lho. kabisanipun ngoten lho. Ngono. Nggih. Dalang. Sik. Masalah ya yuk. Kalimantan yuk, ya apa bengi-bengi nonton ambek adus ngene yuk. Ya Allah. Endi sih warung gak ono. Wis mentas kon delok. Dados dalang nggih. Nggih. Oh, nggih. Tapi- Gagerake Surakarta napa gager? Mboten. Gagrake Jawa Timuran jek dongan. Malah nembe ngertos. Tapi kula nggih heran kok nek tanggapan niku kok mesti ana punden ae to, War. Aku kan dalang begebluk. Ya apa iku pas ruwat desa. Oh, sedekah sedekah bumi. bumi mesti tekek punden. Ngono lho. Nggih rumiyin lawaris lho niki. Ah sinden kupule gak lari gara-gara sinden banji ngono aku. Iya. Ah, cocok. Ngapunten, Nggih. menawi Sindan Putri ngeten nek pun lenggah tempo plek. Lho. Kan pun tenang ngeten to, Mas? Nggih anteng semalam. Lah sindenmu banci kok longgo ngene kok umek kae ngopo to, War? Menakno oyote. Oyote kan ganjel ngono. Iki Nek kula tetep pengen ngertos, mang tularke kepinteran jenengan Cak Tawar, dados mang suluk utawi mang odo-odo sak pocapane njajal cara Jawa Timuran. Gila. Niku tetep kasanah budaya, yen kula tetep sinau lek niku. ngaten nggih. Nggih. Ojo dalang gak payu ae lho emang. Isin aku. Tapi
Mas Cahyo iki kepengin ngerti. Gak apa-apa ya. Ya gak apa-apa. Cek Mbak, percaya nek dalang. Ngono ya. Weton SMKI arek STKW. Wah, elok kuwi. Ya apa? Tapi kon biyen kon durung lulus kok ditokno lha apa? Nyolong kendang. Wah, lah iki. Kalau- Wah, wis iki sing marahi entek ngono kuwi. Lah gak dikiring pangan kok sapa sing dipangan yo kendang tak dol. Ayo. 8. Dung tak det 8. No nene. Jawa Timuran. Wadah. Jamun kanang ono jaya. Rek-rekandem Belmono Tibeng Puntawa. Kok dirungokno kok. Sinerang mangkodosi maniknya Tibeng kagule. Nah, iki Jawa Timur langsung Gadingan. Pauta mangkono sang rata nitik kreta ditarik jaran petang pekara. Apa tulus jaran abang kuning putih lan putih? Gadhahi kusir jenenge Katip arane saka Gunung Merapi duweni pecut gumbala geni. Pecut yang dibeti-beti karo kadi penatasan dicengkluk kaya kuning dijebesno ceples kaya bledek suarane. Kepingin blad kebat playuning jaran tangkap kusing gepuk bokonge kenek kontole jaran datong. Sik, iki sing marahi rapayu iki. Lah sarung ngono kaya Niku Jawa Timuran asli. Mloho apa sing diunek diwaca ya Niku ngono. dalang sepuh rumiyin Dalang wonten, Mas. sepuh wonten. Tapi yo iku iso kok alusno war. Ngono. Tahu tak alusno gak kenek kok ya pancet ngene. Niku dokumentasine wonten RRI Nggih, Surabaya. ngoten niku. Nggih, dalang sepuh riyen. Dalang bawota. Ayo aja ditiru ngono iku dialusno. Aja ngalang-alano aku cantrike lho. Kok iso kon aku sing sinau nggon niku lho. Gapok bokong nek kontol jalan tak tonton ndak. Endi? Kan pakete. Nggih, ngapunten ngoten niku dalang sepuh tapi zaman saiki dialus. Dialusi meneh gak apa-apa. nggih. Nah, iki waduh sindene ya Allah, iku kaya bojoku nom-nomane bojoku. Nggih. Nanjakne Waranggana men Lah, kancane nggih. jenengan nggih. Nggih. Mbak Diajeng karo Mbak Mbak- Okva ya sing saka Mbak Tuban kali Diajeng. Surabaya iki. Ya. Nah, coba kaya apa men jumeneng ayo ngancani Cak Tawar karo Cak Kuprit. Ayo. Monggo-monggo mriki. Sampur saklajengipun Dawah wonten meja kaping 9. Ngono wis langsung gendenge napa? Samira deng tok tam tum tok. Wis kok ae. kenalno. Nggih, niku ditepangke niku. Ayo. Sugeng dalu. Waran dudu sugeng tawar. Tawar. Maksudnya niku selamat malam ngoten. Oh. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Ngaten. Niku nek wedok. Oh ngoten nggih. Nek lanang sugeng dalu. Oh sugeng. Oh. Sugeng. Mboten kewalik to. Lha pripun? Nek iya wedok sugeng ya. Ojo ngeyel tuwek kok ngeyel. Tuwek lan nok mulek e to. Asmane sinten? Nggih nami kula Diajeng Chandra Mulia. Wah, Diajeng Chandra Mulia. Wah. Kandha bojoku. Pawan jenenge.
Sinten? Pawuan niku lak nggone larangan to, War. Wong biyen kan ngono. Iya, iya. Cok apik-apik jeneng nak jeneng Pauwan iki wae. Pokoke seger waras. Seger waras. Diajeng Candra. Halo jenengan dagelan nggih. Pun radianu ngoten kok. Pun Radio apa? Aja ngenyak aku lho. Anu, pun anu sae. pun anu surupe pun anu. Mati ngono. Sae. Tapi tahu mati niki Mati urip to? malih. Heeh. Mulane nggih kupinge niku Rada pekok. mboten kupinge sing setunggal niku nyele kupinge kancane sing mati niku. Mati aku urip maneh apa dalarane iso urip Lah maneh. kok saged? Diketeri jeruk pecel ngene. Ketara war, kon iku mesti kupingmu wong kon tau mati. Eh. Kupingmu iku mesti. Apa? Nek gak krasa lara, berarti kon iku kupingmu dhewe. Nek lara, iku berarti kuping nyele kon. Mosok Iya lho. Lah iki berarti kupingmu dhewe. Ngono lho. gak krasa. Aduh, Lah, sing iki nyele kancamu sing mati nek kuburan iku mesti. Ngono. mejek-mejekno lho berarti kon iki. Lho kok kan. Mosok ngono. Masih kon iya. Ola apa? Gak lara Lho asli kupingku. ngopingmu. Ayo, tak antem kon. Ayo sing iki jupun ngono tak antem kon. Lah apa kok nantem iku? Lara goblok. Mengko ya papan. Diajeng Dalan. daleme pundi nak? Kula si Tuban. Oh, Kota Ronggolawe. Wali. Ronggolawe. Kota Wali. Towak. Bener, heeh, tuwak. Sing hai. Napa niku? Loh, Ah iku penggaweanmu. Biyen tak dudono penggaweane Pak Tawar iki biyen. nggih. Tiada hari tanpa alkohol. Walah ngunjuk alkohol. Ciu. Saiki Sakniki pripun? Wah, salat Oh, pisan. sakniki pun salat salat. apa sak galon. wah tambah nemen kon. Nggih, nek lakon mboten main to sakniki Cak Tawar. Mboten Mas. Alhamdulillah. Rumiyin niki kan premane pasar krian. Terkenal Tawar Niki preman ben banget. tatuan tok, tapi saiki wis dibusak. Tak gosok. Terus kari nduk kene iki apa Tak iki? gambar masjid tatu masjid ini. Dodomu. Dodoku Ya kurang lengkap to war. ben eling. Oh, kate apa-apa. Oh, Oh, eling. eling nek ya Ah, Allah. mosok masjid tok ya Lho kurang gak, komplit. weteng tak tabuk tak gambar beduk. Oh, jadi komplit masjid beduk. Beduk. Alah ya cek kurang komplit lah ya tabuhe no ditato pisan. No. Napa tabukane ditatu langsung ngono. Isore beduk kinceng tabune ono engko. Duduk. Tuban ya, Nduk. Nggih. Udah merit apa masih sekolah? Masih sekolah. Kapan? Wonten pundi, Pak? Jenengan wae anu to. Eh. Ngunjuk ciu sak galon. Heeh. Layak pasuryane jenengan tek mlumpuk ngono. Kelompok ro kon. Anek kurang karo gak koyo telek pitik ngono ya apa sih? Padha kececer ngono. Oh iya. Tuban Tuban. Nggih. sing sebelah takon. Blae asmane sinten, Indah, Bu? Pak. Nggih Rama, nami kula Okfa. Mati aku. Ala apa? Kenal aku koyo iki. Kenalanmu sing Koyo tepung karo kene. paring asma Nggih nami kula Okfa. dalemipun? Wage. Sidoarjo. Loh. Wage Sidoarjo. Sak produksi ambek aku. Iya, sak kabupaten mbek kono. Kabupaten. Lagi tangga to, Mbak. Nggih, tanggane Rama kula niki. Nggih. Kenal mbek anakmu ya. Kenal mbek anakku. Mbak Uta Nembang. nembang nggih. Napa? Nggih. Lah niki enten pamundhut niki ya. Apa? Malah nuwun sewu kula wase rumiyin. Niki lagi nobar utawi nonton bareng Bapak Mugito. Nah, Bapak Pandoli saking Amin Jaya Kalimantan Tengah nyuwun lagu Mbak Okfa Lica. Kalian Mbak Diajeng wonten saweranipun utawi taliasih 200.000. Wah nggih. Arep kok pinangkane sing dhisik Pinten sawerane? 200.000. Ojo lali. Nek disawer 200.000 ojo lali. Ya apa, Cak? Lawake loro iku 75-an. Ya males ta lah. Kon iki kok nderemi semen lho kon iku. Lho nggo bensin muling kok lho. Duit wis entek lho kon kan. Nggih. Arep dhisik sing kok pinangkane, Nduk, cah loro. Nggih ninggal katresnan. Oke. Kau bertemu aku begini. Wah, iki apa Oh kok enak iso? ngene rek suarane Rama iki. Lumpur tubuh dan keringat
terkurung terhukum. Engko tak WA ndak. Piye Ratu Tene iki lho. Monggo. Nggih, ninggal katresnan menika pamundhutipun Pak, kula pinangkani. Ya, Ya Nduk, digarap rong ramban, sepisan langgam, yang kedua engko garap jaranan. Wah ya, lagi tren iki. Ya, diwiwiti Okva Lica dhisik, mumpung mboke iki nunggoni. Wah ya, Mbak listening. Yo, disiana, Pak. Nangis sakjroning atiku. Mbah nuwun, Mbak Diajeng karo Mbak Okva Lica. Wah iki generasi. Generasi. Ugi menika wonten dawuh lumantar WA saking pepunden kula. Bapak Kolonel Jatmiko. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh wonten Surabaya, mugi tansah wilujeng lan slamet. Ngapunten kula nembe dugi wonten Sidoarjo jam 22.30 saking Jakarta. Weye. Salam kagem keluarga Pak Jatmiko, mugi-mugi tansah pinaringan sehat, seger kewarasan. Ya, nggih, matur nuwun. Ugi menika Cak Tawar. Nggih. Wonten pepunden DPRD ingkang badhe kepareng nyumbang lagu. Menika dawuh saking panitia asmanipun asmanipun Piyayi Putri menika. Nggih. Mbak utawi Ibu Angelika. Bu Angelika. Nggih, monggo dipun aturi, Cak. Monggo. Monggo, Ibu Bu. Angelika katuran minggah wonten Oh, Bu Angel. pagelaran. Bu Angel iki. Wah, iya. Yo, hormate nganggo cublak-cublak suweng. Yo, dados. Selamat malam, Nggih, sugeng dalu. Bu Wakil Rakyat. Sanes kula lho, kula niki mewakili wakil rakyat. Oh. Sing temen. Nggih. Lho, aku kate nyalokno Yan Pri. Napa? Tapi partaiku gak katut verifikasi. Lah partaimu apa to, Partai Cak? napa niku? Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Waduh. Lek disingkat apa? Empu elek ngono singkatane. Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Mulo gak diverifikasi. Elek. Logone yo angel iki. Kayak logone angel. Kade tak gambar sosis. Digambar lemah napa niku? Sosis. Sampe gak usah ngurus Partai No. Ekonomi Lemah Indonesia. Lajeng Ngurus aku ae lah. Mbak Angelika, inggih. dalemipun pundi? Kula asli Surabaya lho. Oh, Asli. Enggih lho. Asli arek Ketok Surabaya. to, Pak. Surabaya. Dialoge kan ketok wis. Surabaya ndi? Menawa Wah, arek menawa tidak manukan lho. Tidak apa? Tidak manukan. Jerman no, Jerman. Jerman mek manukan. Sering nang manukan sampean. Napa? Sering nang Lah manukan. sekolah kula ten Manukan lho riyen. Hati-hati, Napa? isuk kembung. Mula nggawa Pak Pung. Tuh, napa niku? Kula mewakili nika Oh, pemuda ngaten. kula Bapak Nggih. Alfian Limardi, Komisi B DPRD Kota Surabaya. Bobo, Alfian Limardi. Oh, nggih, Pak. nuwun, Bapak. sugeng tetebengan monggo mriki, Pak. Njaluk dhuwit, Pak. Wah, wis sini-sini ae. Katuran mriki, Pak. Tidak mriki, Pak. Monggo, Pak. Sepundi? Monggo, Pak. Monggo, Pinarak monggo. mriki. Nggih. Petepangan, Pak. Monggo, nggih. Nggih, monggo. Ah, Sesarengan kempal kalian seniman. Panjenengan DPR, Cak Tawar niki nggih DPR. Nggih. Ayo, lek panjenenganipun lek Dewan Perwakilan Rakyat. Menawi Nggih. Tawar Nun. dagelan penuh rekayasa. katuran minggah, Bapak. Monggo. Monggo, Bapak. Wah, nggih. Monggo. Kok yo ngasto dompet Cak Tawar. Wis Pak? jangan jagani kula niki. Pun kata-kata Pak 1 juta wis cukup kula. Monggo. Pak. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Nggih. Pak Alfian. Ya Allah, Pak Alfian Pak ambek Mbak Angel. Nggih, sugeng kula Bapak nggih. Monggo anu ngendika rumiyin no Pak Nggih. Alfian, monggo Pak. Takoni, Pak. Monggo, nggih. Pak, nek nurut jenengan, perkembangan seniman ludruk kesenian ludruk di Surabaya terus pundi? Pripun? Gini. Katuran mriki, Pak. Niki. Tadi. Niki kedah wonten subtitle lho. Bapak niki mboten pirsa Napa subtitlenya apa? subtitle bahasa Cina. Oh, Chinese. Sami kali kula. Waduh. Lah kok
Lho bapak lho putih wis ketok lah kon ireng kok ngaku lho. Aku kan biyen duwe seleb Cina. Iya. Selepe kobong katut gosong aku. Oh, ngaten. Tapi nek tak Cinonya marganya apa Cinanya? Chinese-nya. Chinese margana Marganya Li. Li. Aku ceng. Iku marga. Basa ya beda. Masih kaya nduk Sumatera Utara, Batak iku ya ana Nainggolan. Ini kan margane macam-macam. Bahasanya beda. Munggo aku ngomongnya gak ngerti kono. Sing ceng changpo ki sing wo ting ting la dia cipoan. Maksudnya apa kuwi? Kene nek nonton peteng-peteng aja cipoan. Iku marga. Nggih, dawuh. Minta apresiasi Pak Alfian untuk Iya. kegiatan pada malam hari ini ulang tahun KBS yang ke-106. Monggo Pak, silakan. Oh iya. Dawuh ya. Untuk KBS ke depan. Iya. Terus pundi Pak perkembanganipun? Nggih, dicopot ngoten, mawon niku. Mangke. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmah. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu Bagaswaras. Selamat malam Bapak Ibu semuanya. Nggih. Nggih. Senang sekali saya berada di sini bahwa hari ini kita bisa sama-sama merayakan hari jadi kebun binatang yang ke-106. 6. 6. Nggih. Ya. Saya berharap bahwa ke depan dengan bersama-sama kita bisa memajukan Surabaya dan khususnya kebun binatang Surabaya menjadi kebun binatang yang terbaik di Indonesia, Tepuk tangan. Amin. se-Asia Tenggara dan mendunia. Itu aja dari saya. Terima kasih. Matur nuwun, matur sekelangkong. Nggih. Pelak terima macam kasih. Madura. Dari Cina cak Madura nih kan. Neka reng Madura. Bulane kareng Madura, Cong. Awakmu Madura ndi, Jabar? Senep. Madura senep. Sumenep. Saking cepet dicong dadi senep. Bulane kareng Madura, nek kakek piring Cina. Mek oning cak Madura deremane kan. Iya. Oh tak todus sing Madura. Todus, Cong. Todus iku apa ya? Isin waro kok. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Aduh. Matur nuwun. Matur nuwun. Ada perwakilan yang mau Mohon maaf anu Pak Alfian. Ya, nggih. Nggih. Anu Pak Alfian non sewu itu non sewu tasnya jangan ditaruh situ bahaya. Dekat copet Pak karena ya hati-hati. Nggih. Dalange ngelingno. Dekate tak sikat lho iki. pon insap kok niki pun leren kok. Syukur lek ngono. Soale biyen tau nyopet sing dicopet makne dhewe kapok kon. Nggih. Nggih. Lapo bisik-bisik ku lapo. Bisik-bisik. Mantes dikeki piro tawar iki. Araya rono terus. Aku yakin. Enggak anu Pak Alfian merasa anu enggak Pak Alfian merasa kasihan apa enggak sama seniman Cak Tawar ini? Enggak sih. Alhamdulillah cocok Pak. Jos itu namanya. Rasane nang ndi lho DPR ngene iki. Gak ngono wong awakmu iku nyolong petek. Masih ngene kon lak mari tuku tanah sing nduk menawa. Aku gak pamer. Kula wingi nggih tumbas tanah. Pirang hektar. Tuku sak kresek. Gaya apa? Tandur kembang. Oh iso. Wong gak kembado kaya angel kok tuku tanah kono. Nggih. Lagunya apa, Mbak Angel? Kula sukani Langgam Mujiwat nggih. Wah, nggih. Wong ngono kok gak melok aku awakmu lho. Apa? Tung mboten pundi lho. Melok aku 3 wulan dadi arek iki. Dadi yo. Dadi loro. Waduh. Suarane iku. Suarane enak. Ya sampai suara falsetnya nanti tak cocok. Monggo. Mujiwat. Mujibat. Kagem bawa napa mboten Mbak Angel? Bawa nggih. Nggih, mawi bawa nggih. Wah, saya tahu jenengan aslinya penyanyi apa Kok sinden? ngerti lho? Jojo. Lha kula Dalang sinden kowe. kula terus pundi nggih? Sinden. Nggih, tasih ajar. Nek ngomong mesti ngene. Pancen sore mang ngombe jamu galian ngosek bae. Ajar gak apa-apa, jok nang ajar nang genggek-genggek iki lho. Mboten lho. Iya. Ngajar tembang, Mbak. Tembang. Monggo. Ayo. Nggih. Lagu. Engko kebun binatang tak gekno lagu khas Surabaya. Mau digekno Napa? Mas Nggih. Cahyo Kuntadi untuk tembang Jawa. Engko tak gekno khas lagu Surabaya untuk Nggih. kebun binatang. Terus pundi? Sakmenika mawon. Ojo meneh gurung ono ngene-ngene kok. Waduh. Wah, ketara lek materialistis Jan, tenan Bon, iki iki. ora. Ayo, Nduk.
Monggo, bawani Mbak, monggo. Napa ngoten nggih. Tasipun nggih Pak Alfian atas-atas Pak nggih. Kula nggih ngelingno mawon. Pak Alfian. Niki. Karo dewan kok iso ngawe. Niku lapor niku. Pinarak mriko mawon. Nggih. Monggo, Mbak. Doni Mas Mus dikaning Tepuk tangan luar biasa lah. Wah, Mbak Angel. Mbak, lek ngerti jenengan iso nyinden mau dandan kaya kancane ngene no. Ayo. Ayo ora ketang 75 entuk kudune. Ayo. Ah, ya. Wis ta Pak iki asli sinden iki. Napa? Delok cengkoke luke swara wis ketok. Kayak tahu ketemu aku. Nuwun ndi lho? Heeh. Ten Jala Tunda. Nang Jero Tunda ya? Iya kon. Oh iya. Nang kamar wong loro lho. Apa yo? Wong loro dhek kono aku kene ngono lho. Lanjut. Neno. Wah, jos lagi wis, ya, Pak. Aduh, Pak Alfian kok iso kenal iki sinden? Angel, Dalam. aku titip. Sampean kan Apa? asistennya Pak Alfian. Leres. Agendakan kapan wayangan nanggap Mas Cayakun tadi. Nggih. Itu aspirasi dari Gitu ke Aspirasi masyarakat Cak Tawar niku. Loh, bukan, saya mewakili masyarakat. Oh, nggih, siap-siap. Ya tetep rencanane ku wayangan tapi gak gawe dagelan. Sing ngomong ini sapa? Alfian. Loh, asisten ngomong. Iya. Nggih wayangan tetep enten dagelane Cak Tawar. Sopo sing Asistennya tadi lho. bojone Pak Alfian ngomong gak usah nganggo dagelan. Elektron ae campur sari. Wis. Bojone Pak Alfian. Iya. Kondo, ibuke Pak Alfian ngomong. Wayang tetep ono dagane Tawar. Masih. Wis gak usah dagelan. Wis campur sari, ono elektrone penyanyi dangdut top wis wayangan. Pak RT ini lho ngomong aku. wah tekan RT barang. Ngomong. Pak RT. Ya wis. Gadik wayang, gadik dagelan, gadik elektron. Enak nek padha gak mbadoke kok. Wong di pasarno kok ngeyel kok niki. Heran aku.